Ini sami melani kula suwun sampeyan ana tangga terkenal fasik mati nek gak nuzur ya teko. Baru kayak sampean teko mungkin ibunya orang soleh, saudaranya orang soleh. Yang mereka tersanjung terhormat kalau Anda datang. Lah soal dekne fasik kok tak salat iku urusane mbek pangeran. Lha apa pangeran mbok warai? Apa mbok demo? Harus gini Gusti Anda. Kalau enggak gimana ini? Enggak tegas. Malah kok pangeran wis ro carane. Kok malah mbok warai. Ya bener ahli sunnah agena zaman wa mayamut walam yatub min dzambihi ya fa amruhu mufawadun bi rabbi. Ana wong mati kok orang tobat ya urusane pangeran. Sing aran sapa iku ya ora ros pokoke ngomong ngono wae. Wa mayamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawadun. Berarti ana wong mati kok orang tobat ya mbok urusane pangeran. Apa meneh donga ning mayit itu kan donga enak ta. Gusti nek apik ya tambahin elek sepuro, semua ini pun urusan jenengan pun. Nah Imam Syafi'i elek mana nanti, tapi elek apik. Imam Syafi'i nanti disomasi be keluargane mayit, gara-gara donga intana mayit saliruhin mati kan. Imam Syafi'i diaturi, imam besar diaturi. Delok mayit ruhin mengene tok ngendikan Imam Syafi'i. Ya Allah, jenengan tetap pangeran tanpa nyiksa niki. Nak enggak menjadi kebutuhan engkau, rasa siksa barno ora ampun. Mulai pokoknya jenengan itu orang di kebutuhan nyiksa tiyang niki. Nak mboten dadi kebutuhane jenengan ngibarno mawon rasa napa disiksa mulai. Mulai keluargane mangkel. Tintani tenan-tenan muni ngono tok. Dan niku keluargane ngipi ketemu mayit itu, ketemu ruhin. Coba Imam Syafi'i itu kasih hadiah, barokahnya doanya dia saya terbebas dari azab. Kena tiru rapo apa nak menti pisau ibu. Tapi kula wani, kula bolak-balik meraktek konten wan. Kula wani. Wae nak rada terkenal ngalim rada enak, rada ditoleransi to aneh-aneh rada ora wis lara wis. Ora sering. Pemene nak mayite wis wopoh banget ten cek wani guyon kula mbek anak putune. Mene krungu kabar nak anak putune bosen ngrumat ten semalah wani. Gus dongani ya, tapi aku ora tenanan. Nak tenanan dong aku malah ra mandi. Lha piye wis ta ngandani. Aku nak tenanan malah ramandi. Tapi ini, nak donga aku tenanan berarti nganggep apa kayak polisi, nak gak prosedur gak ditompo. Pangeran Rahman Rahim ora pas lah ditompo wae. Ya Gus ra tenanan lah penting donga. Donga. Donga aku kayak Imam Syafi'i, ya Allah. Nyiksa mayit niki mboten kebutuhane jenengan. Jenengan tetep pangeran ta mau nyiksa niki. Pun barno mawon. Ora kok muni sepuro pun barno mawon. Lah iku terus akhirnya banyak yang mengaplikasikan doanya Imam Syafi'i tapi dimodifikasi. Masyhur wa anta ghaniyun an adzabi. Setiap dengar ana tambahi wa anta ghaniyun an adzabi. Engkau tidak butuh menyiksa ini. Hanya menyiksa ini tidak menjadi kebutuhan engkau. Tapi cek parah Mbah Khalil Bangkalan, Imam Syafi'i cek parah Mbah Khalil. Mbah Khalil Bangkalan parah, masyhur, mutawatir. Ada mayat orang kaya di Surabaya, beliau ditunggu orang banyak karena zaman itu orang paling terkenal alim itu Mbah Khalil Bangkalan, gurunya Basim Asy'ari. Siapa yang enggak kenal Mbah Khalil Bangkalan? Syekhona Khalil. Bareng toko dinteni wong akeh kenalkin mayat wong ngene tok. Ya Ji, aku sibuk pe mulang. Kok nek ditakoki malaikat muni ngenteni aku ya murah. Ya kok nek ditakoki malaikat muni ngenteni ketua rombongan ya sak mulah. Wis ngono tok. Ora ono mangane loro yo terus wong alim. Piye maksude? Sing tukang niru niku Mbah Bisri ape Mbah Mus ngger pidato teng pundi ya. Ya apa kang takoki malaikat muni rombongane Bisri. Engko ben ngenteni aku malaikat. Jenenge takok ketua rombongan apa takok anak buah. Lalu kabar-kabare Mbah Khalil akhirnya jawab ketika ditanya para kiai, "Lah nek jenengan takoki aku yang ngenteni ketua rombongan jam Nabi Muhammad." Malaikat Munkar Nakir ya ora wani ngadepi Nabi Muhammad. Ya gak level le mosok. Mau Nabi kekasih pangeran kok takoki. Ya repot ngono wis. Wong jadab-jadab wis repot. Itu ada kisah nyata itu lucu. Wonten tiyang niku wis naudzubillah muga ora menimpa kita. Ada orang itu bunuh diri. Padahal tiyang nyuwun sewu cara lahir ke ustaz guru. Entah karena kasus apa ndak tahu. Niku wae hasil bunuh diri.
Kiai-kiai itu karena dapat ilmu kalau bunuh diri itu gak boleh disolati, gak ada yang nyolati. Hanya orang alim berapa, akhirnya sentuh wong 10 wong alim kabeh sing duwe ilmune cukup untuk nyolati wong bunuh diri. Dadi malah keren akhirnya terus kok kiai-kiai kono ora ono sing wani napa nyolati. Yo repot. Mergo madzhab ahli sunnah niku separuh. Bener ini namun separuh dalam konteks iki. Nabi Muhammad piyambak ngajari ki namun separuh. Ngajarinya hanya separuh. Iki kalau cerita niki. Nabi ku nek ana wong terlalu salah, niku mboten purun nyolati. Tapi ngengken sahabate nyolati. Niki rungokno tenan ben sampean ngerti fikih. Nabi ku yo pancen hukum itu kadang harus separuh. Separuh gini ya, kalau semua orang mensolati orang fasik, nanti kesannya orang fasik itu padha mek wong saleh, padha-padha diperlakukan sama. Tapi nak wong fasik ora mbok solati karena wong fasik, lalu kita ini akan kena hisab besar. Begini tak warai matematika ngene tak rungono soal temen nerangno sampean Mas. Terus kowe kali-kali seneng to mbek syariat Islam, senenge kados kula. Misale Zaid mati gini, fasik, matine nganggo oplosan, mati fasik. Separuh orang soleh sebaiknya jangan nyolati, terutama tokoh, sebaiknya tidak nyolati. Jadi nggak nyolati, tak anggap wong sing GR tokoh. Memang aturannya gitu, sebaiknya tokoh itu tidak nyolati, tokoh sentral tidak nyolati. Sing nyolati itu 1-2 orang Islam. Gue iling-ilingan siapapun mati alal Islam harus mendapat fasilitas di solati. Piawai nyolati mayat Muslim itu wajib. Nah, ada ulama sosial yang memberi alasan, lebih ekstrim lagi alasannya. Jika Zaid yang mati oplosan itu tidak disolati oleh komunitas Muslim karena orang Islam menghindari kabeh, pasti ada tradisi baru dalam kematian orang fasik. Misalnya pas mati dikirim ning kuburan mbek dinyanyakno lagu oplosan. Karena kita tidak menciptakan tradisi dalam mengubur orang fasik, pasti mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Mbok digotong ambek whisky, mbok di engko ngedusine ambek alkohol, mbok ambek napa? Bertus. Nggo apa to oplosan iki? Ora roh dene wong saleh. Dene mau jawab, mun aja darani iso dene. Jadi kalau itu yang terjadi, orang soleh dihisab pangeran. Kalau baleni malih, ben sampean roh fikih. Enggak pancen iki ngaji fikih. Jika Zaid tadi orang Islam enggak melok nyolati, pasti mereka akan menciptakan tradisi baru. Ah saiki serono kiai sing teko, wis saiki ala kita. Kanca-kancane fasik teko nyanyi-nyanyi. Didusi ambek whisky, ambek whisky larang ra kuat yo ngombe whisky ora kuat kok. Bertos yo. Iki ora sing roci ubar. Kan kita malah repot. Akhirnya kiai-kiai itu taslim. Kula nate digugat niku. Kula niku tangga desa kula niku kawin, akad nikah. Niku awane jam 2 dangdutan. Jelas dangdutan wis dangdutan wis ngoten niku lak serono ngoten niku. Jam 7 niku kula ditimbali, Gus mangke ngakatno anak kula. Tapi ngapunten Gus mengke jam 2 ge ana dangdutan. Lah kok wani kok aku. Lah paling jenengan pun pireng semawon. Waduh. Iya, tapi aku ora delok mung tok wae mriko. Teko kula. Waline sapa? Niki. Seksine sapa niki? Ya kiai sing teko sapa niki kandhane kon teko aku sing ngundang. Teko kabeh ta. Aku sing ngundang. Teko. Ya udah teko. Gus nang nganti kita teko dianggap melegalkan maksiat mergo kok ana apa? Dangdutan. Kiai diundang ana acara dangdutan teko. Ya kula alasan saya sederhana. Jika kita tidak datang, maka akan dikawinkan dengan tradisi yang tidak tradisi kita. Bagaimana nanti kalau dinikahkan dengan wali yang salah, dengan sahid, saksi yang salah, dengan cara yang salah? Setidaknya kalau kita sudah tidak bisa menghilangkan dangdutan, kita masih bisa mempertahankan cara nikah yang disahkan secara fikih. Jika anaknya ini nanti menjadi anak yang baik karena dinikahkan oleh kiai dengan tradisi yang benar, pakai wali yang benar. Kalau kita tidak mau semua, terus mereka, kiai ra belum mengganggu caraku dhewe. Akhirnya taslim, oh ya Gus bagus sih gak apa-apa. Iki pikirane kiai, lha iku hebate Rasulullah. Tapi aja kabeh, lagi-lagi sebaiknya aja kabeh. Nak kabeh kok ana takok bedane wong fasik wong dolim piye nak mati kok padha-padha rame. Lah ya kan repot. Lah iku Kanjeng Nabi pintere ngoten, dadi wonten tiyang nakal wonten mati. Wong bunuh diri mati napa tiyang diutang mati, Nabi mesti ngoten. Rawuh terus mul kodur. Ngendikan sahabat-sahabat, "Shallu ala sahibikum." Ya udah yo kancam salati, aku ora usah. Punten.
Sahabat dhisik ra koyo LSM. Gimana Nabi itu? Kok enggak jelas kaya ora ono. Ora ono Nabi kok dikritisi ngono ora ono. Paham? Mulane ngendika Imam Nawawi teng Syarah Muslim ketika ngomentari sallu ala sahibikum ngendika Nabi sebaiknya kalau ada orang fasik mati, tokoh sentral di kampung situ ndak usah ikut nyolati sebagai bentuk sanksi. Tapi sebagian harus nyolati supaya guling-gilingan janazatul muslim memang berhak disolati. Nah cara kula bukan sekedar disolati, biar kaifiyah pada jenazah ini langgeng. Nggih mboten. Artinya masih wong fasik selama ini kaifiyahnya kan anut kita kan, nggih mboten. Dikafani, dipendem, disolati, diadani. Sekali orang soleh itu anti kabeh, suatu saat orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Selama ini masih bagus, orang tidak sholat pun kan matinya disolati. Kowe ora usah wong medhit. Kok enak nyolati wong fasik, iku pangeran urusane pangeran. Sementing kita menciptakan tradisi wong mati itu. Ya tradisinya seperti ini, kalau kita tidak ngambil tradisi itu, mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Terus misalnya terus nyanyi-nyanyi piye gitu. Lah iku sirine kenapa banyak orang alim sing bersinggungan be wong fasik. Itu sebenarnya niat mempertahankan syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sing hormat to be wong alim. Wong alim jan kontroversi. Tapi kira roh hitung-hitungane. Ijo ngaji be kula tak omongno bolak-balik ben roh. Gak ngono ya repot. Jadi kita ini selalu menang. Kula bolak-balik nyontokno ngaji sore wae kula contohno. Nek iso kebenarannya koyo mau nyembelih ayam pun. Nyembelih ayam udah di konsensus, nak marung kudu pitik sing disembelih. Sampai Cina sing kafir wae, nak duwe warung kon nyembelih mudin. Mergo roh nak ora sembelian itu ditolak secara konsensus. Akhirnya wong ra salat lah iku ya pitike disembelih. Paham ya? Paham sih kalau maksud. Lah ya wong ra salat kok wong ra ngergani pangeran, tapi nak untuk masalah pitik disembelih. Apa nak di warung disembelih. Mergo nak gak disembelih ditolak secara konsensus. Jadi wong ra salat lah mbok tawani. Pak, iki pitik sembelian iki ora ke milih endi? Ambil sing di sembelih. Nah, kita ini masih mendingan menang satu skor kan? Ada tradisi Islam yang dibenarkan bahkan oleh orang fasik. Sekarang ada orang fasik mati asal Islam tuh. Terus ditanya, ini nanti dipendem ala kiai, sholat, adzan dan qomat apa ala wong fasik? Kok keluargane jawab sing fasik lah, keluargane fasik lah. Derek kiai mawon apa sih? Kadang tapi kiai ini sing medhit. Mau ndongani mergo fasik, mau nyolati. Jadi urusane pangeran, disendukane aja suwe-suwe. Lan iki kula cerita, tapi aja kabeh. Dawuh Imam Nawawi ditausi, wow, Rasulullah piyambak ngajari separonan. Separuh sahabat ikan salat, separuh dijak napa? Kundur. Tapi Nabi milih yang enggak salat. Yaitu tadi terus kiasnya nanti tokoh sentral ini sebaiknya tidak. Ya orang sih takut. Ya, tapi jenengan kan tokoh sentral kok salat. Lah aku ora tau GR tokoh sentral. Nah, berarti sing ra salat mau sing do GR tokoh apa sentral. Akhirnya do melok. Mboten Gus kula ora tokoh melok. Kacau kan. Mergo sing ra oleh sing tokoh apa? Sentral. Jadi cara ning kene Mustofa ra usah melok salat. Mergo tokoh napa? Sentral. Jadi ra usah melok salat. Aku tokoh ra usah. Eling-eling ya, dadi wong kudu diperhitungan. Nggih, kok eling kadzalika kuntum min qablu mbok kowe eling disi-disi. Kula baleni malih ya, dadi nek misale nyuwun sewu nang fasik ngamekno anake, kok kiai diundang teko mawon. Piye-piye dengan Anda datang berarti Anda mempertahankan nikah ala syariat Islam. Kalau kita menolak berarti mereka akan mentradisikan tradisinya sendiri. Dan ini kalau nanti mayoritas, karena mayoritas wong kan fasik. Kalau ini menciptakan tradisi dan orang fasik itu mayoritas, ini akan terjadi tradisi apa? Mayoritas. Nanti Anda membenarkan kesulitan. Mumpung saiki wong fasik lah masih pakai tradisinya kiai dalam hal kawin, dalam hal nyembelih napa hewan. Paham sih kalau maksudnya? Saya mulane adinu aklun wala dina liman la. Kudu wong dipritu. Mulane Rasulullah itu diundang Abdul bin Ubay nggih. Ternyata rawuhe ndadekno simpatinya semua keluarga besar Abdul bin Ubay sampai ribuan orang menarik dari mental munafiknya mergo rawuhe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki wong ora niru Nabi. Wong nirune kotok-kotok. Kebenaran harus dipertahankan. Kebenaran harus jelas. Ya jelas ra ono ilmune iku sing karuan niku. Wong kok tok odong ora diperhitungan. Iku tau ngaji tarikh ta ora? Wong iki gak tegas piye. Iku tegas salah iku. Ora